latar. Pose to. Dela. Dela. Loh, gak dikunci lawangnya. Del. Mbak, Kok ta, Del? Pasti awakmu ngimpi elek iki ya. iki mau aku ketemu latar loh, Mbak. Kok tenan to, pasti awakmu mikir sing aneh-aneh. Makane, lek arep turu iki lho mangan sing akeh. Piye to iki kaya kon ndonga sik kok malah kon mangan. Arep mangan kan tetep ndonga, Del. Loh, kok paling pedok aku saiki. Loh, Mbak, sampean lapor ini. Mbak, aku mau ngimpi ketemu latar. Latare lunga. Wes to, Del. Kan cuma ngimpi. Mbak, aku iki wong wedok, firasatku kuat. Del, please deh. Pikiranmu ku lho sing tenang, gak usah aneh. Mbak, sampean durung ngrasakno ditinggal wong lanang. Aku ditinggal Kang Dadang. Kok malah ngono sing sedih. Wis to, Mbak, aja nemen-nemen. Lah jare awakmu kon ngrasakno ditinggal wong lanang. Saiki aku wis ditinggal. Wis to, Mbak, mek guru Pak Dadon ae kan iso golek maneh. Gak segampang kuwi, Del. Aku lho sakjane kurang apa nang Kang Dadon kuwi. Apa-apa lho wis tak kekno. Jago bayan wis tak modali. Omah wis tak bangunno. Lah kok iso-isone malah gandeng karo koncoku Yuli. Ya sing sabar, Mbak. Mungkin kurang servismu paling. Masa ya servisku kalah karo Yuli? Wis to, Mbak, mungkin durung dadi jodone. Nah, jodoh kan kudu usaha. Aku kurang usaha piye Kang Dadon? Klambi tak tukokne. Ukurane kegeden wis tak cilikne. Sempak lho sampai tak umbahno. Kurang piye aku dadi wong wedok? Alah, Mbak, kan iso golek liyane. Alah, awakmu dhewe ra iso nglalekno lakap. Lah kan mergo ono iki, Mbak. Lek gak ono bapake piye? Ya sing sabar, engko lek wayahe mulih ya mulih. Iya lek mulih, lek ora. Makan piye adikku. Gak mungkin dek tega karo awakmu. Ya muga ae, Mbak. Wong saiki latar ditelepon nang yo. Engko lek latar macem-macem tak golek ono. Tenang wis. Tenan lho, Mbak. Rene aku arep cerita, malah sing diajak cerita padha sedih. Ya wis aku tak balik sik. Eling lo ya, ojo mikir aneh-aneh. Ya wis, Mbak, hati-hati. Jong, awakmu kene iki kok ora teko acarane Pak Dadon. Alah, kere Cuk, males aku. Wingi wae awakmu gaya oleh Yuli. Nyatane yo ditinggal. Lah ya wis piye maneh, Cuk? Jodoh ya ora iso ditebak. Lah piye awakmu PDKT karo Dela? Padha koyo nasibmu, Jong. Ora ana solusine. Mosok awak dhewe iki panggah ngene wae, Cuk. Lah terus piye? Lah usaha apa lho ben oleh jodoh? Cuk, aku duwe ide. Tapi engko nek kasil gentenan aku sing dibantu. Itu apa? Kadang idemu gak masuk akal lho, Jong. Mesti idemu kleru terus lho, Jong. Sik, Cuk. Ngene lho, rungokno sik ya. Biar lek awake golek dukun. Lah iya to, Jong. Idemu lho ora masuk akal. Duwe ta ora duwe apa yang golek dukun. Nek masalah duit kuwi keri. Karek kowe gelem apa ora? Jane aku ya gelem. Oh alah, gayamu gur melas nyatane ya gelem. Ya demi Dela, Jong. Tapi mandi ora? Nek iki sakti, Cuk. Angin lho dicekel digeraji dadi loro. Loh, tenan ra wi?
Lah yo genah tenan to. Kuwi lurung sepiro. Saking saktine lek duwe utang ku lho iso ngilang. Lah lek kuwi ya akeh tunggale, Jong. Iya yo. Tapi idemu koyo masuk, Jong. Makane kuwi kowe golek nggo nyedeki Dela, aku nggo ngrebut Yuli. Awakmu ora mesake lekmu to? Yo bene wong lek dadon ora mesakno aku kok. Ya aja ngono to, Jong. Ya kudune aku sik kok. Lah wong sing ngrasakno aku sik kok. Alah, ora ngajak-ajak iku wae. Lah padakno opo? Lah emangnya awakmu doyan? Enak ora, Jong? Gurih, Jup. Wis meneh. Mengko lek kasil sak wayah-wayah gantian. Oke, Yes, saya mulai. Engko bengi tak anteni nek perapatan. tenan lho, Jong. Entan itu perapatan. Oke. Yo lak njaluk wae wong ora iso ngono. Ayo dicoba maneh toh, Dik. Bukane ra gelem, Pak. Kene wis kemringet kadung copot-copot. Terongmu lho wis ra iso ngadeg. Yo kene anyes to. Mbok menawa saiki iso to. Lah mbiyen karo Tini apa yo ngono kuwi? Lah Dek Tini nyokote tenanan kok. Apa, Dek Tini? Tini. Kupengku lho urung budek. Jelas-jelas sampean ngomong Dek Tini. Apa seeling karo Tini? Ora ya, Dik. Pak. Sopo kae? Kayane Amel. Bukan lawang. Sampean wae wong anakmu kok. Kan yo anakmu saiki. Pak. Ono Mel. Ngisin, Pak. Aku mbok kon tuku jamu ngonoan. Ya ora ngono, Mel. Bapakmu ben ra kisinan terus. Pokoke dina iki kudu Lah ngopo? Halah, ya wis kuwi jamune. suwun ya, Mel. Wis dijamoni awas kowe gak tangi. Nyono diombe, dientekno. Ben strong. Tapi hiu ora tangi potol iki kok. Ndang mapano, aku tak siap-siap sik. Lah nanti kok suwe ram. Selak orang ngadeg iki kok. Landi gak tangi. Wah, Jon. Diajak tumandang kok ora tahan. Males, Pak. Tiwas kemeringet malah mbok tinggal turu. Jamu ra mempan kuwi. Nasib. Aku lo ditinggalkan Dadon.
Lah, sing pertama wae. Ono, Met. Enak niki. Enak niki. Jelas-jelas sampean ngomong Dek Tini. Jek eling to karo Dek Tini. Ben strong. Kali ya,